Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Faqala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sayujannabuhal atqal ladzi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wa la sawfa yarda. Ayat 17. Wingi nerangno wong-wong sing bakal kecemplung neraka, wong-wong sing cilaka, yaiku wong sing ngorohake maring agama, maring Kanjeng Nabi lan berpaling saking agama. Wa sayujannabuha lan bakal den duhake ha ing nar ing neraka al-atqa sapa wong kang wedi ing Allah Ta'ala. Tiang-tiang sing besok diadohno saking neraka niku wong-wong sing wedi maring Gusti Allah Ta'ala. Takwa itu wedi. Takwa niku manggene tenggene ati. At-taqwa hahuna. Jadi Kanjeng Nabi isyarah at-taqwa hahuna. Takwa niku manggene tenggene ati. Boten kados apa wedine kucing. Napa? Wedine kucing. Wonten darane kusuk gagal ora ana darane untuk iwake dibabat kabeh. Jenenge wedine kucing. Nah, takwa sing temenan ana darane, mboten wonten darane nggih tetep wedi. Al-atqa sapa wong kang wedi maring Gusti Allah Ta'ala. Termasuk sifate wong kang wedi alladzi yu'ti, kang menehake sapa alladzi malahu ing bondone alladzi uliye menehake yatazakka hale numprih kebagusan sapa alladzi. Sifat-sifate tiyang bertakwa niku kathah banget. Kados diterangno tengene awal surah Al-Baqarah. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi. Kitab Al-Qur'an niki mboten wonten kemamangan sama sekali tengene Al-Qur'an. Hudan lil muttaqin, hale dados petunjuk lil muttaqin, dateng
pira-pira wong kang padha takwa, wong kang padha wedi dhateng Gusti Allah. Sifate alladzina yu'minuna bil ghaibi, nggih tiyang-tiyang sing padha iman kelawan perkara kang gaib, perkara sing samar. Iman dhateng Gusti Allah, dhateng para malaikat, dhateng kitab Allah, para rasul, qada qadar lan dina kiamat. Wa yuqimuna sholata. Jadi sifate tiyang kang bertakwa pertama iman kelawan perkara kang gaib. Wa yuqimuna sholata lan padha jumenengake sapa alladzina as-sholata ing sholat. Salate pepek, salate pepek. Pamane kondo bertakwa tapi salate dereng pepek, ya takwane dereng pepek. Takwane dereng pepek. Jadi ternyata sing didamel ukuran apa? Salat. Wa mimma razaqnahum yunfikun, lan saking sebagian harta benda razaqna kang paring sapa ingsun hum ing alladzina yunfikuna iku padha maringake sapa alladzina iman jumenengake salat. Kalih ciri sing nomor 3 purun berderma. Oleh berderma yatazakka hale numrih kebagusan sapa alladzi. Tegese oleh berderma namung krana Gusti Allah taala, boten wonten modus utawa tujuan yang lain kados sing dilambai sahabat Abu Bakar terhadap sahabat Bilal bin Rabah, merdekaake Bilal bin Rabah karena disiksa ndorone Umayyah bin Khalaf. Lah ngoten niku sahabat Abu Bakar merdekaake Bilal bin Rabah nggih dicurigai iku nang merdekakno perkara ana tujuan materi. Anjen sahabat anjen Abu Bakar duwe hak nek gone Bilal, akhire ya Bilal dimerdekakno iku perkara ana modus iki fitnahe Umayyah bin Khalaf terhadap sahabat Abu Bakar. Akhiripun Gusti Allah taala menolak anggapane Umayyah bin Khalaf lan para kaum musyrikin nenggone ayat niki bahwasanya sahabat Abu Bakar uli merdekakno budak niki karena tulus, karena namung Gusti Allah taala. Wa mali ahadin lan ora ana li ahadin iku kedue wong suwiji indahu ana ing ngarsane wong kang wedi al-atqa mau wong kang wedi min nikmatin apa nikmat tujza kang den walesi apa nikmat illa betigo awajhi rabbihi kejaba numprih ridone pangerane alladzi
Jadi sahabat Abu Bakar uli merdekaake sinten Bilal bin Rabah niki mboten wonten tujuan sanese kecuali ibtigha awajhi rabbih, kecuali mengharapkan ridhone Gusti Allah. Al-a'la kang luhur wala saufa yarda lan yakti bakal seneng utawa ridho sapa alali sapa sahabat Abu Bakar. Suratul Lail iki surah Makkiyah, iki tafsire ayate akiye selikur. Tafsir 1, 2, 3, 4 nggih demi bengi kang nutupi samu barang kang tumitah ana ing lumahing bumi sakurebing langit. Jadi nek wis wengi niku kabeh barang ketutupan boten ketok. Mulane biasane kita nguripno napa lampu. Lan demi zat kang nitahake lanang lan wadon. Gusti Allah gawe makhluk niku sejudu wa khalaqnakum azwaja lan gawe sapa ingsun Gusti Allah kum ing sira kabeh azwajan hale sejudu. Demi iku kabeh temenan amale manusa iku beda-beda. Amale manusa niku benten. Ana kang amal taat, ana kang amal maksiat. Ana sing apik, ana sing elek. Faidatun iki ana faidah. Anane bengi lan rina iku penting banget. Upama urip iku bengi kabeh ngono nggih repot. Upama rina kabeh nggih repot. Mula kita kudu syukur marang Pangeran. Apa istirahat aman-aman awan terus dina suwi. Sia-sia istirahat tak betul. Istirahatnya kepenak enak bengi. Jam 10, jam 9, jam 10 istirahat. Mungkin jam kalih atau jam 3 tangi pipis. Pada pipis turun neh. Pada pipis wudu, salat dalu, dengakno keluargane, dengakno anak-anake. Nggih. Ana penggegel pada pipis. Turun neh. Dengakno putu wayah karo wong sepuh nggih. Kita kudu syukur marang Pangeran. Dadi ana rina, ana wengi. Nek rina kerja sakuwate. Mungkin nek wengi istirahat. Nek wektu sahur tangi nyuwun karo Gusti Allah. Wabil asharihum yastaghfirun. Tiang-tiang sing dados pilihane Gusti Allah Taala niku nak wektu sahur. Wektu sahur niku kira-kira sakderenge jam 12 napa sakbadane jam 12. Sulusul akhir, sepertiga malam yang terakhir. Bengi dibagi telu, jam 6 tekan jam 10, sepertiga pertama. Terus jam 10 ya, jam 10 tekan jam loro, sepertiga kedua. Mungkin jam loro tekan esok niki jenenge sepertiga yang terakhir. Iku yastaghfirun. Padha njaluk ngapura maring Gusti Allah. Iku
waktu-waktu mustajabah niku. Mulane abot. Abot apa nek? Abot. Barang iki nak apa apik ya regane larang. Jalaran anane bengi kewan padha ngungsi ana ing pangungsene dewi-dewi. Pitik-pitik do mlebu apa? Mlebu kombong nggih. Biasane nak surup-surup pitik-pitik mlebu kombong. Kewan-kewan dadi giring nek gone kandang. Wayahe istirahat. Manuk-manuk ya do mlebu sarange dewi-dewi. Para menungso banjur bisa ngaso turu. Ya, tembakalan angin sapi bener wonten-wontene angon bebek. Angon bebek. Bebeke nak bengi ya dilebokno kandang. Nuli yen wis rina banjur papan kang peteng dadi padang. Rina padang jinggrang. Wis padang. Sing petani ya ning sawah, ring tambak. Sing pekerja ya wonten sing lunga nebang, lunga ngedos nggih ha. Kadang-kadang sing nganggur lunga ngebun. Napa? Ngebun, mancing, wis teng bakalan iki lengkap pokoke. Dene tani ya dereng dolen ya muga-muga besok gendine luwih gedhe lho ya saged donga. Inggih cobaan. Dereng wonten Jawa. Para manusa nuli padha bergerak semangat nyambut gawe. Nyambut gawe nak rina. Nak rina. Tapi kadang ya ana sing kaya lawa. Nak rina istirahat, nak bengi nyambut gawe. Niku kados lawa. Lawa niku nyambut gawene nak bengi. Upama mangsa iki digawe bengi terus, temtune numrih pengupa jiwa dadi ewah. Upamane kok sedina suwengi iki wengi terus peteng dedit. Mesti upamane ape begawe nggih repot. Repot apa mboten? Repot. Sing gadah bebek ape angen bebek ya bingung. Nek omah ana listrik lan ning sawah bingung. Pamane kok bengi terus repot. Repot. Ape sekolah nggih repot 24 jam kudu nguripno listrik. Semono uga upama digawe rina terus temtune numrih pengupa jiwa ya dadi temtune ora bisa ngaso kang kepenak. Pamane kok rina kabeh. Apa istirahat ya repot. Repot. Mulane termasuk kebijaksanaane Gusti Allah, kemurahane Gusti Allah, dina iku digawe rina, digawe wengi. Jenenge sejudu. Ayat nomor 567. Yen wong iku menehake hak-hake Allah Ta'ala, tegese gelem sedekah, gelem berderma. Padha uga ngenani awak utawa bondo lan takwa ing Allah lan benerake maring kalimah-kalimah kang bagus, yaiku kalimah tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mongko Allah Ta'ala bakal gampangake wong mau menyang swarga. Niki gampang dening Gusti Allah maring swarga. Ayat 8, 9, 10, 11. Dene wong kang dumedi
dene wong kang padha medhiti hak-hake Gusti Allah taala lan semugi ora butuh ganjarane Allah taala lan gorohake marang kalimah thayyibah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, maka Allah taala bakal nyediakake wong iku kanggo empan-empane neraka. Empan-empan iku urup-urupe neraka. Urup-urupe neraka niki waquduhan naswal hijarah. Empan-empane neraka niku wong-wong sing kafir lan watu-watu sing digo gawe berhala sing disembah-sembah wong kafir. Bondo-bondone ora bisa migunani apa-apa nalika wong iku kejegur ana ing neraka. Ayat 12 sejatine namung tanggungane Allah taala dhewe katerangan bener lan sasar, liyane Allah taala ora duwe hak netepake iku bener utawa iku sasar. Jadi manungsa niki namung saged maringi napa penjelasan tetapi boten saged memberikan hidayah kepada orang lain. Innal huda hudallah, satemene pituduh niku namung pituduhe Gusti Allah. Mboten. Lane kaumpamane kita misalkan nasihati tiyang boten dindel-del utawa boten purun, iki kita nggih ampun emosi, tapi kita nyuwun dhateng Gusti Allah muga-muga wong sing dielingno niki pikantuk hidayah. Mungkin ampun pikantuk hidayah, pikantuk petunjuk Gusti Allah taala, akhire dheweke nggih sadar. Termasuk dongane Kanjeng Nabi, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ihdi mugi nuduhake panjenengan kaum ing kaum kula. Kaum kula niki do mboten tata Gusti, do mboten ngertos, do dereng sadar. Mugi jenengan paringi hidayah, jenengan paringi petunjuk. Fa innahum la ya'lamun, karena sak temene kaum kula niki la ya'lamun, padha mboten ngerti. Sebab hukum-hukum iku hukume Allah dhewe. Lan sejatine akhirat lan donya iku kagungane Allah taala dhewe. Nggih niki leres manusa boten saged apa-apa. Apes. Wa khuliqal insanu dha'ifan. Lan digawe sapa manusa dha'ifan hale apes. Apes napa boten apes? Apes kadang diselentik lamuk cuwili wae jempale sesasi ra kuat tangi. Mboten diselentik sapi lho. Nah Kang Rukan diselentik sapi ya. Wong gedhe sapi gedhi. Sing celentik niku napa? Lamuk cuwili wing selentik. Ngono wae nek gone pucuk jempolan sikil nyelentik jempale. Sesasi ra kuat, ora kuatan. Kita mboten. Iki manungsa niku apes. Wa khuliqal insanu dha'ifan, lan den gawe al insanu sapa manungsa dha'ifan hale apes. Mulane sekira kita diparingi kekuatan kudu ngatah-ngatahaken donga maring Gusti Allah. Dadi upama ana wong numprih donya utawa akhirat marang liyane Allah taala iku keliru. Sebab sing duwe namung Gusti Allah.
Allah Ta'ala meden-medeni maring kufaru Makkah khususe wong-wong kafir negara Mekah lan sekabehane wong kafir umume nek ndi wae diweden-wedeni kelawan neraka kang bulat-bulat. Nah ora gelem iman, ora gelem amal bagus, besok dicemplungno neraka. Ora bakal kajegur ana ing neraka iku kejaba wong-wong kang cilaka kang ngorohake maring Kanjeng Nabi lan mengo. Mengo niku berpaling ora gelem iman, dijak apik ora gelem apik. Dene wong kang takwa, wong kang wedi maring Gusti Allah, kang nyokongake bondone krana Allah, sregep sedekah. Biasane nek sedekah duit ruju apa duit bareng. Tapi kadang-kadang teng masjid mriki anu kok nggih wonten sing duit bareng diamplopi tesih iki. Kang Radiman biasanya sing derek buka napa? Buka kotak iki ya. Nggih. Alhamdulillah. Duit lucu bagian tukang aman, sedekah duit. Mbah Kaji Soleman duit bareng napa duit lucu, Mbah? Gambarane pedang niku, Mbah. Pati murah. Ora krana riya lan sum'ah. Riya niku pamer, nggih. Pamer. Sum'ah niku seneng terkenal. Seneng diarani wong dekne ahli sedekah. Dekne ndungu atine seneng niku sum'ah. Saka kata-kata sami'ah iku maknane ndungu. Nah riya niki karuan ulihe ngamal krana menungso. Termasuk ciri-cirine kadang ya ngoten nika. Mboten ketulis kono ngamuk pirang-pirang minggu. Aku tulis kon dhuwur sing duwedi. Wong aku sedekah 2.000 rupiah kok. Wonten ngoten niku. Sedekah mboten ditulis ngamuk. Wonten dah mboten. Lah nek sum'ah, nggih sum'ah iku nak disiar-siarno, ya disiar-siarno, niku atine seneng. Dadi dekne rumangsa duwe rasa seneng, nak dekne iki dikandhakno wong-wong sing ahli sedekah, wong sing ahli takwa, wong sing ahli ngaji. Iku nak disiar-siar, dekne krungu atine ngrasa seneng, kejaba seneng aja kepengin didungok-dungokno. Adikne terkenal ngono iku. Ku jenenge sum'ah. Lah riya karo sum'ah iku loro-lorone dadi penyakite ati. Lah nek upamane jenengan ngamal sae sedekah sak yuta upamane kok diomong-omongno wong, wong iku lomane sedekah sak yuta. Niku jenengan dan muni alhamdulillah. Dadi senenge karena syukur dhateng Gusti Allah, tapi ora karena terkenale. Ngoten. Muhimmah ora krana riya lan sum'ah dheweke bakal diadohake saking neraka laga. Laga niki termasuk jenenge neraka. Wingi nika tak sebutno nggih wonten 7 nika jahanam, laga, jahim, sa'ir, hawiyah, hutomah, sakor. Muhimmah perkara penting. Ayat iki temurune ana ing sahabat Abu Bakar As-Siddiq. Nalika
panjenengane pirsa sahabat Bilal disiksa dening bendarane Umayyah bin Khalaf mau nuli di tuku lan dimerdekake. Bareng sahabat Bilal wis kedadian dituku lan dimerdekake dening Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, wong-wong kafir padha muni-muni. Mulane Abu Bakar bertindak kang mengkono iku jalaran Abu Bakar wis utang budi. Ya, dadi wonten krana modus wae dituduh wonten modus. Utang kabecikan karo Bilal. Nuli Allah Ta'ala nurunake ayat kang surasane ora ana wong kang ngutangake nikmat kabecikan marang Abu Bakar As-Siddiq kang sekira nikmat mau perlu diwales. Abu Bakar tumindak tuku lan merdekake sahabat Bilal ora krana males budi nanging krana numrih ridane Gusti Allah Ta'ala. Lan dheweke sahabat Abu Bakar bakal ridho lan seneng nampa ganjarane Gusti Allah. Mulane para sahabat niku radhiyallahu anhum wa radu an dzalika liman khasyiya rabbah. Wallahu a'lam bishawab. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ya rabbi hayyi lana min amrina rasyada waj'al ma'unata kal ulma lana wasallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wa la takilna ila tadbiri anfusina wan nafsu ta'jizu an islahi ma fasada wasallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim andal mudabbiru dabbir amrana karama wa jammilil hala waj'alna minas su'ada maulaya wasallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ya fardu ya hayyu ya qayyum ya samadu ya man lahu kullu man fil kuni qad sajada maulaya daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim inna rajaunaka fi tafriji kurbatina wa halli uqdatiha
Mekaten kirang langkungipun nyuwun pangapunten hadanallahu wa iyyakum ajma'in wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Jadi nuwun izin, Pak. Mangga, Mas. Pripun? Jadi nuwun izin. Nggih. Ini kula riyen kan jalan kula sukani. Nggih. Terus sing Bu Menawaro, Mangga. oleh Pak Agus niku Nggih. tak gede nih ya, Pak. Mboten napa-napa. Nggih. Nuwun tulung jenengan atosaken, Pak. Artekno. Nggih. Ya ada pengen apa, Pak?